Nggih para sami, adicara kelajengaken mlebetipun pinanganten wonten lali janjine asik. Oh. Lo. Ayo Pak. Pipimu mesti tak ciwel Pak, ciwel. Lali janjine kancane alesane. Yes. Aduh nasib. Ngipi apa sewengi? Sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Diuntel-untel dhisik. Cendhok ana gantole, ketok wedok ana gantole. Keliru. Ayo Mas, dilanjut. Janjane kowe ning ngendi? Agalagatmu sajan kowe atiku sujono kowe kancan karo wanita liya. Om Adlana sambil menunggu persiapan foto, nggih. Iwak cucut mlebu ning karung. Dilanjut, Bung. Janjane kowe ning ngendi? Asik. Gelagatmu sejak nyupriani. Hatiku sujono kowe kancan
pundi niki? Yang mriki nggih. Nggih, saged kemawon nggih. Heeh. Ayo sini Mas. Sini. Nggih nyuwun sewu, kadang ingkang saking Ketanggirejo mbok menawi pengen mantu menika Mbak Nurlita saged menghubungi saya. Menika cewek tulen Ayo asli sini. ting-ting. Alah asli ting-ting apa wong ning kono aku lagi teko. Walah bancine teko. Walah. Lho mosok sih. Tenan aku darani banci lho, Mas. Iki super Pak ya iso munggah Super kentang. madep sana. Yo. Sini perempuan yang perempuan. Yo sing cilik-cilik melok apa ora? Melok yo maju rono maju rono. Jurono, yo kene. Nggawe barisan dhewe. Nah. Ayo Pak, monggo disiapke. Iki kenapa to tangtung-tangtung iki janjane iki lho. Siap. Gerak. Siap gerak. Tahu sekolah kok. Lencang depan. Gerak. Ayo jaga jarak. Lho sing ngarep kok lencange ngacung mengarep. Lali. Lah iki kok akeh men oh. Sing lanang tak kok dadekke siji kok malah ning kono. Ayo, iya, bingung iki. Ayo lencang depan. Ayo temenanan biar Lebu TV di syuting. Lencang depan. Nah, gerak. kita cilik-cilik pinter. Nah, tegak, gerak. Madep rono, gerak. Ono no apa-apa kok madep rono gerak. Lah, Disengeni rono ki Pak apa? Koramil. Hadap kiri, hadap kanan. Sing Lah, ono mriko ngono niku kuwi. napa, Mbah? Kulon. Kiri. Kulon. Hadap ndi? Sing kene kiri, sing kono kanan, sing kono ngulon. Ayo Kok malah melu bingung-bingungi sirahe. wong. Hadap kiri, gerak. Hadap kiri, ngerti kehadirin semua. Pasang senyum sing kok cantik. blongoh iki lha apa? Ya diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nggih nderek pitepang Hang Gladiwanu. Orang bilang tak kenal maka tak sayang nggih Mas. Nggih. Ditepangke nami kula Nurlita Prengganing Tiasu Cipto. Loh, kok tone mburi kuwi sing rada ngageti. Lah pripun? Asma kinarya japa lho. Mesti Mas. ana artine. Nggih Ya? enten werdine. Nur artine apa? Nurlita cahayane wanita sing paling ayu dhewe. Ayu napa mboten, Mbak? Cantik. Nggih cantik kok ning atine karo batin, Mas. Alah lanang arek jare. Ki napa to kibote ket bawa dangdung-dangdung lho. Salajengipun Prengganing Tias. Artine apa Prengganing Mamah Tias? nglahirke kula teng ngisor dapuran pring, Mas. Ya Allah Gusti. Kok jatah ejaran bayi. apa piye? Sing terakhir Sucipto. Artine apa Sucipto? Susune lancip mergo ganjelan boto Loh, dadi yo ganjele boto. guwedine. Coba Ayo Pak, monggo monggo Pak direkapi. ditili, Monggo Pak. ditili, Pak. Boto Ayo, Pak, apa kuwi, ditili, Pak? Pak. Boto Pak yo. Malah dinceng lho Mas. Ya. Ayo kenalan dulu sini dua-dua. Yo maju nduk cah loro. Yo maju. Namanya siapa? Remi, Sopo? Remi, Jenenge sapa? Remi. Sapa? Remi, Oh, Femi, duh kok Remi. Sing iki Rania, Rania. Yo Rene, dajal. Madep-depan. Joget, ayo gendangi lek, gak sang nganggo orjen. Garingan. Joget. Hae, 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 hae. Larek malah koyok pinguin lho cah iki. Ndur. Ya iki wong loro Rene. Gelem ora? Namanya siapa? Kejora, Kejora yang ini? Felin, Felin. Joget dajal yo. Gelem apa moh? Oh moh ya wis mundur kono, mundur kabeh. Papat mundur yo. Sini berdua langsung. Nah, gen cepet ki mergo akeh. Sing ki jenenge sapa, Nduk? Tulkijem, Astagfirullahaladzim. Madhep rono kae lho syutingane ning kono. Lah. Ya Tulkijem ya Allah. Jenengmu sapa? Jingga, Jingga. Sing iki Ayu, Ayu iki mah kok isayu ngene sing rias sapa? Mbak Rona dong, Mbak Rona, rias kondang kalau kok bijil saking pundi, Mas? Loh, pranata carane maning ndi, Mas? Wong mangan. Astagfirullahaladzim, kerja rong bar kok mangan gitu.
Saya takut kene lah, gatel dasku kok. Nggih maaf ya, sambil acara berlangsung biar sama-sama nggih ada foto Ah, keluarga nggih. Keluarga besar Pak Waryono, Om Karto, keluarga Mbah Sutio, keluarga Mas Fauzan, keluarga Mas Badi. Tunggu, Monggo tunggu. foto lewat sebelah kanan jalan Pak nggih. Iya, yang mau Nah, foto saya lewat nampi sini, foto oke. nggih monggo. Sambil Sing foto iyo. sambil liburan. Monggo padha mlakune Bapak Yo, nggih, monggo. depan-depan. Lanjut. Yuk, gendangi Mas. Ayo. Ngosek, wong kowe iki wong loro kok. Ya wis dhewe, ayo. Ae, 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 ae. Ketok to, Bu? Sing prawan ndi, sing wis dol ndi? Ketok to? Bantere ngono. Ayo mundur nduk Cahayu. Yo sing ki loro rene. Wah, kerepes-terepes iki. Iki ngasih logro kabeh. Ayo madhep rono. Ayo kenalan, namanya siapa? Triska. Triska, yang ini Kori. Ori. Loh, wedok Ori apa ora? Kowe lanang apa wedok? Oh, wedok. Ya depan-depan joget dajal. Ayo. Ayo goyang. Joget. Sik rene. Dajal mbek kowe. Wah iki, nek iki wong loro jenenge duo oblo cah iki. Ayo dajal. Hae, ayo nduk, terus. Ya aku wis melok. Penak ya balik. Sekali lagi Nggih, Mas Bidamburi. Wayono dan keluarga, Om Karto dan keluarga, Mbah Sutio, Mas Ya Fauzan beda keluarga, buri. Kurang Ya. sing ji Mas rene. Badi dan keluarga. Dewean berarti Monggo ya. sambil berjalan fotonya nggih, Nah, monggo. ayo Rene. Ayo nduk. Wah, bathuke sak lapangan. Ayo madhep rono. Bathuk risak lapangan. Kenalan, namanya siapa? Jenengmu sapa? Lali jenenge. Ayo cepat, jenenge sapa? Dina. Dina, maju, joget. Ayo Mas. Terus, ayo sama atine diesel. Lah wong joget apa enak pelnguwen. Sak matine diesel ya klenger. Lah ya takon sak matine diesel ngono. Ayo mundur. Ya sing ki abang-abang maju, rene le cah bagus. Tak titeni lho sing iki mau pinter joget. Bagus. Lah iki kaya cilik kok petelot ki cah iki piye? Walah ya. Piye? Tenang, sabar. Kalau nyawang sote kok nyawang susu ya cah iki. Doyan apa piye nya? Ono dimiki sisan. Ayo Rene, aja delik-delik. Jenenge sapa? Rija. Rene to, Le. Kok dempet wae cah iki kok ya. Wis sunat apa urung? Belum. Wes dajal tiliki. Sing iki jenenge sapa, Mas? Alek. Ya dajal ada depan. Joget. Ya, Mas. Mas foto keluarga. Ayo, goyangke. Tambung kabeh nek gak gelem joget. Yo, joget. Ayo, goyang. Mlebu TV. Ayo, Dik, semangat. Ayo, Le. Ayo Salah joget to. ngerti wae ya aku. Tak ajarin joget ya, gak iso joget to. Lah iso blas kaku. Nih. Lah jare ra iso. Kowe milih joget dhewe apa tak jogeti? Jogetno. Lah iya, ya joget wong loro ya dikon joget wong loro kok. Ayo monggo Mas. Yo, Sik. gerakke tangane. Nah. Wah, mantep bareng iso. Nah, penak. Enak epo. Kowe urung kok. Kowe
durung, mundur le sing ganteng. Sing kok petelot ki durung yo. Kowe milih tak jogeti apa joget dhewe? Joget dhewe apa tak jogeti? Oh, dalan dijogeti. Halah. Alah, joget ya, kene. Ayo, madhep rene, gak apa-apa, padha lanange kok ya. Ceklan. Nah, sing siji ya ceklan. Ayo, Mas. Ayo muter. Ayo ikuti. Ikuti, bokong muter. Bokonge dicedil-cedil sini lho. Ah. Ayo. Ayo le. Jan kaku temenan. Joget ke le. Asik. Terus. Ayo le. Ayo le. Alah, apa. Gah, cilik-cilik kok dembeke susu cah iki lho. Ayo. Balik. Ya sing lanang rene, Mas. Sing kuning ayo maju. Wah, nek ngerti ngene iki lho. Nek iki ya ceker. Mas, ayo Mas. Ayo ring ndi? Padha bengok ki lha apa? Kok sing ngintuk aku kok. Sini ada depan, aja mbelakangi kamera. Nah, setengahnya ning ngarep. Tenang, aja ndredeg, santai. Ki mbok ucel-ucel ki lha apa? Namanya siapa? Antonio sing ki? Boy. Walah boy, potonganmu jangkrik no boy, apian. Ayo. Nah, yo barang panas lewat, ayo monggo Amit diparingi dalan. Sepur-sepuran iki mak. Mesti sabar. Mepet Mbah nggih, mepet. Gak iso lewat, mesti awas. Iki dikasih jalan yang foto dulu. Nggih, dalane yo cilik kok, Mas. Nggih. Tak lurukno samping jebule ya ora ono dalane padha. Lah nggih, gak ono dalane padha wae. Padha wae, Dene gak metune kono mburi kono. Metu lapangan kono. Heeh, metune lapangan. Ya le, rene le, joget cek le wong loro. Nah, iya Mas. Ayo Mas. Pak sawae didol wae. Didol wae. Pak sawae didol wae. Enak kowe. Pak nggo nanggap bancine. Ayo. Bancine ditanggap. Nah, sini. Kowe kene kok lunga ki lho. Rene depan-depan. Ayo sini Nduk Cahayu. Baris kita joget bareng-bareng. Sini sama sini. Nah, dikasih panglipur lagu. Nggih. Nyuwun lagune napa, Beb? Mendung tanpa udan. Mendung tanpa udan, nggih. Nggih sekali lagi sambil iringan lagu, mic-nya nggih. ada lagi? Ini Domase mau nyanyi. Nggih, sebentar malih sahabat-sahabat Awis, nggih Nggih, sinambi foto langsung. keluarga, nggih. Oke, monggo. Reok Ponorogo, ayo monggo. Dibarke iki tak bedolke. Iya Mas, rada mundur Mas. Rada ado Mas, syutinge. Awas Ayo, keterak minggir. reok, syutingnya kena ketabrak Mas nggih, minggir sithik iki nek Minggir, wis Mas. kadung reok lali darawan. Sing ngongkon lunga sapa? Ini separuh lagu aja ya. Iya, oke. Aja difulke ya, Mas.
Ayo goyang kabeh do Mas ayo. Sora sing nonton muteri bundaran tambah semaraknya hiburan tari riang asli dari Ponorogo ea paringi dalan. Wah, Mas, nak rawong bagus salah. Bongko suwen. Tekan omah Mas yo, tekan omah. Ya, bongkok tekan omah. Munggah. Ya. Ya. Tak ngetokke kekuatan dhisik, kekuatane ditokke. Nah. Dibuka. Alah ya Allah Gusti. Ya. Oi. Asik. Nah, makaten lelipur saking Cucuk Lampah Nurlita Mutiara nggih. Nggih sepisan malih. Oke, sambil foto keluarga yang belum, oke. Saking keluarga mempelai putra dulu, oke.
Nuwun sewu saking keluarga Besan sampun foto sedaya Bapak.